Ayo gabut oke. Jadi makin buat pamulutan kan. Mbak Widodo Mas Bayu ditampilkan. Oh nggih. Oh itu buat langgam jaranan sak hati. Tak jadi. Semoga mungkin manjakan Mbak Widodo. Cocok ya Bu ya Mbak Widodo ditampilkan malih sih cocok. Ya, wayai. Tentang lono, tentang lembut, tentang sejak, tentang lembut, tentang sejak, tentang sentuh, tentang yang narong, tentang lono, tentang lembut, tentang sejak, tentang lembut, tentang sejak, tentang sentuh, tentang tentang lono, tentang lembut, tentang sejak, tentang lembut, tentang sejak, tentang sentuh, iki kendangan cangkem malih kelingan lek iku belajar ngremong biyen. Iya Mas, biyen aku lek nalika belajar ngremong pelatih kuwi ngendange nggih cangkem. Akhire cangkem karo iya nggih tutuk karo bapakku direkam. Nggih, rekam. Zaman kaset pita kae. Nggih, niku nggih. Tahun. Itu yang cangkeme iki Mas. Niku wonten informasi tambahan saking Bapak Kepala Desa Maron. Nggih, Mas Bayu mungkin Mbak Widodo kan ngremong lek ngoten. Pengedange ra iso-iso iki. Pengedang ngremong ning Blitar entek bodo mate. Iki lah. Belajar Ada teman gitu. Lah bendaan tukang remong sing kowe pinter kowe. Enek sing tuwek-tuwek ren, tandak tayub tok lho daerah itu. Mbak Widodo, iki lagune napa Mbak sing gak cocok pun badhe direkam iki lho. Pokoke jaranan sak dadine lho iki lho. Wow. Terus nawar. Wah, angel iki. Ora iso ganti. Lewong wae. Oh, sumane iki mangke dilayani Mbak Widodo. Lewong mawon ya. Lewong Mbak Widodo. Kawin kontrak Mbak Widodo. Kabeh sampe bulan. Sampe wis kukut kabeh kok panggaku aku ora. Lewong Mbak Widodo. Yang sampai kemari balik dari
Ayo, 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 ayo,
Ojo diganggu gugat. Nuwun sewu, Mbak. Asmanipun sinten, Mbak? Aku lek wis tuwa. Ya, lek sinten namine? Lek Paini. Ya dalah. Dalemipun pundi lek Paini? Aku. Nggih. Kono lho. Sing saiki dadi masjid. Sing saiki dadi masjid. Nek wau sampun diweling kalih dulur-dulur mriki. Ampun ganggu niki wonten ing Maron. Disuwun niki jenengan ndang kundur ing mriki. Aku mangarepe bawe, tapi aku diambung karo sapa iki mau. Wah, sing tas nyangon iki mau. Iya, wong iki njaluk ambung aku langsung turu. Pikirku kan gambui mau ndak to Mbak. Ambung aku berarti wikan Tresno. Oh, Tresno. Omongono. Kalau diomongi piye? Aku ra duwe bojo. Yo, Mbak, niki mboten gadah bojo, Mbak. Kamu peni kok gelem kira-kira. Pripun, Mbak? Kan ngopeni purun apa mboten, Mbak? Niki Mbak Paini, lek Paini. Di bojo berata sing ngambung awi mau. Nah, niku gadah garwa apa mboten niki? Boten. Lah iya kuwi iso madhem omong ngono kok rabi aku. Oh, syaratnya jadi penak. Iya, aku ambung neng lek ora diambung neng aku gak gelem bawe ambung. Ora gelem balik, Mbak. Bawe ambung ngene aku ambung ngene. Niki Mbak sinten asmanipun niki, Mbak? Mbak Pairin yo pas karo Mbak Paini. Pairin 2P. Ya. Jalan. Begitu jalan aku jadi asal oleh jot. Oh, iki estu buat memarep buat. Aku wis malem aku diambung karo Pairin kan? Ya. Jenengku kan Paini berarti disingkat 2P. Pairin dan Paini. Paini telah dicium sama Pairin jadi bisa tangi. Gampang jagone. Dikasih buat mantun. Buat Gusmari kan? Lah nyapa? Loh, ini kan jadi benar deh, Bang. Lah aku nyapa to, Mas? Dalam diambung kerjaan sampai Pairin. Masa aku mau diambung? Nama betua. Orang kerasa? Orang? Gua sih 6 sekitar 14 tahun. Waduh aku malah wedi, Mas. Aku malah wedi lek diambung sanom.
Kudune sing Sing tuwa ae enggak wong sing apa-apa. tuwek. Iya. Gejal, itu tak. Anu kuwi to. Wis nom-tenan iki mau. Senom, umure Ya bapak itu sekitar 17 lah. enten ra biar. Wonten. Oh. Pun di Bapak Kaire. Bang Rin. Pas-pasan toh. Bapak ini pas-pasan. Matur suwun saged Mbak Gugun. Pakmu. Kowe lek bawe aku ya melok, aku melok. Melok pokoknya aku kowe bawe. Melok. Aku melok kowe pakmu. Bapak Irin iki. Jenengan mboten bisa ngepek kula. Oh. Mumpung kula mboten duwe bojo lho. Bojo kula mati kepete sepur. Gila. Matur suwun nggih, Bapak Rin Irin. sebat nuwun. Paringi sehat. Sehat wilujeng Mbak, panjang yuswa. Sok tak goleki ning akhirat. Muga-muga bojoku kaya ngono kuwi bener. Bojoku tak pateni. Ayo sinden kabeh, ngadeg tabuana sing kaya nyanyi Dias mau. Kaya Srakinana. Oh, Sakinan. Kabeh joget sindene. Kurang masih tak loro kabeh joget. Lagune apa ya? Ayo, sing Ya, sing tabuane koyo Srakinan Kedingan. ora tak sandalan kabeh. Yo! Ayo, koyo ketemu Bapak Irit temen. Pak Irit. Sumangge. Saged. Panggah keneh. Ayo Mbak Tika. Bacot ke Sumanding lagune. Aduh.